Aku mampir warung kopi terus karo mbahku apik banget ngopi. Rogo sak jebrek gakung terus dua-dua yo jebrek. Kalau ada baru masang. Lah saking gantene kalau gak kira ketemu duit jutaan. Nek perkara ngono, perkara aku bengake mah perkara saking tuku pentol blas. Iya. Lah aku tukaran karo bakul tahu ngono. Aku bakul tahu kok tukaran. Lah ora pajak tukaran iki piye? Lah piye? Aku tak takon. Aku tuku aku. Tumbas tahu. Tahune pinten? Tak takoki. Jawab 2000 tahun. Murah apa aku lunga jablas tamu kowe iku. Lah aku ora apa-apa wae. Murah. Lho piye? 2000 tahun murah. Lho ora yo ora murah iki jenenge. Wong bakul ora apa-apa. Lah kenapa? Lah yo SPI kadaluwarsa. Lho sebel wae. Lah iki apa lho? 2020. Lah yo 2020. Lah tahun 2003 kok dol 2020. Tuh wong ora tau mangan suara ajak tukaran apa bakul goblok kowe ini dhewe kok lho mak tak ibu taune pinten kamu Mas 2003 langsung kamu lah ya bener nek Mas DM-an lah wis rendah 2003 ora kesembuhanane 2003 lah 2003 yo kowe iki 2000 untuk telu 2000 bodoh lho ora ngono sing tuku kowe apa aku ya kowe lah iya nek kowe ngeyel lah kok kaya lek man waduh iya ya lah nek ora malah nemen aku lah